Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa alaina ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Abadu faqala Syekh Abdul Hamid Qudus rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa a'ada alaina min barakatihi amin. Faj'al akhi zadaka taqwatan minanan minal ilahi wa tu'tal fawza muzdahira warfud ma'asiya man anshaka talqahana wa tabqa fi nazaril aqrani mu'tabara. Faj'al akhi zadaka taqwatan minanan minal ilahi wa tu'tal fawza muzdahira. Faj'al mongko dadekno sira akhi hu koncoku hu dulurku akhi hu dulurku zadaka taqwa zadaka ing sangu sira at-taqwa ing ketakwaan tanal mongko meroleh sapa sira minanan ing pira-pira anugrah minal ilahi saking pangeran wa tu'talan diparingi sapa sira al fauza ing kebejonan utawa kemenangan muzdahiran hale bersemi atau berkembang warfud lan nolak sira warfud ma'asiyaman ansyaka talqahana wa tabqa fi nazaril aqrani mu'tabara. Warfud lan nolak sira ma'asiyaman ing pira-pira maksiate zat kang zat ya Gusti Allah maksiat maring Gusti Allah ing pira-pira maksiat maring Gusti Allah ansya kang nyiptakaken sapa man ka ing sira ansya kang nyiptakaken sapa man ka ing sira talqa mongko nemoni sapa sira hanan ing kebejonan kebahagiaan lah ya hanan kebahagiaan wa tabqa lan dadi isih sapa sira fi nazaril aqrani ing dalam pandangane orang-orang sebaya orang-orang semasa wa tabaran hale tesih dianggap masih dianggap mirengke nggih. Terus bait sing pertama niki jelasaken faj'al akhi zadakat taqwa. Kita semua niki kan butuh sangu. Sampean mondok ya butuh sangu, napa-napa butuh sangu. Ning omah pun ya butuh sangu. Ya besok ning akhirat, perjalanan menuju akhirat ya butuh sangu. Iki ning donya niki ngumpulno sangu kanggo ning akhirat. Iki beliau Syekh Abdul Hamid Qudus niki ngendikan bahwa faj'al akhi zadaka taqwa tanal minanan. Sangu sing mbok butuhno iku ya aja sampai sangu hanya sangu sing biasa, ndak. Sangu sing paling top, sangu paling bagus. Ya jadikanlah sangumu itu hanya sebagian apa berupa ketakwaan. Jadi nak sangune sampean iki berupa takwa, iki enak sampean ke depan. Jadi sangu gak terima duit tok. Duit ya gak masalah, tapi iku mau kudu dibarengi kalih napa takwa. Takwa niku napa? Takwa niku adalah sampean tulis ya, takwa iku apa takwa? Ngelampahi napa sing diperintah Allah, menjauhi napa sing dilarang Allah. Niku jenenge napa takwa. Jadi sangumu iki lho berupa takwa, kudu berupa napa takwa. Fasal akhi zadaka taqwa tanal minanan. Nek awake koyo ngono kuwi, nek sangu sing mbok gunakno iki mau berupa takwa, maka kamu akan meroleh anugerah-anugerah Allah Subhanahu wa taala. Ya tanal minanan minallahi, mendapatkan anugerah-anugerah Allah Subhanahu wa taala. Nah niki takwa niki penting sangat, terutama bagi para santri ini kudu dibekali takwa kawit cilik. Jadi wedi awake Gusti Allah kawit cilik niku penting sangat nih. Apa meneh sampean ngaji apalane kok suwiyen Imam Syafi'i ate beliau ngendikan nggih syakautu ila waqi'in su'ahifzi fa arsyadani ila tarkil ma'asi
wa arsyadani bi annal ilma nurun wa nurullahi la yuhda li'asi. Terus Imam Syafi'i nate gawe bait syairan nggih. Beliau ngendikan aku pernah curhat ning guruku. Gurune jenenge Imam Waqi'. Jenenge sinten? Imam Waqi'. Nggih. Syakautu ila waqi'in su'a hifzi. Napa sing dicurhatno? Eleke apalan. Eleke apalan. Aku kok apalanku susah, kok gene lalinan. Terus badane niku kan Imam Syafi'i fa arsyadani ila tarkil ma'asi. Imam Waqi' nggih tunjuk ning kula bahwa wis tinggalno maksiat. Napa arsyadani bi annal ilma nurun. Imam Waqi' niki memberi petunjuk nuduhke bahwa ngilmu iku cahaya. Ilmu iku napa? Cahaya. Wa nurullahi la yuhda li'asi. Cahayane Gusti Allah gak bakal dikekno wong sing ahli maksiat. Jadi kaya ngoten. Sampeyan kok apalane angel, pelajarane angel paham, iku tinggalno maksiat. Ngakeh-ngakehno napa istighfar. Iku Imam Syafi'i ngendikan hafalane buruk nggih. Niku coba kira hafalane Imam Syafi'i buruke kaya kula sampean. Saapik-apike hafalane kula sampean iki ora ana bandingane ambekan hafalane Imam Syafi'i sing dianggap buruk oleh beliau. Gak ana apa-apane. Sak alam donya saiki lho, hebat apapun hafalane iku gak ana apa-apane dibanding hafalane Imam Syafi'i. Imam Syafi'i nggih mirengke. Imam Syafi'i hafalane niku sangat luar biasa, kuat sekali. Hafalane sangat kuat sekali. Saking kuate ya, jadi Imam Syafi'i niki biyen niku mboten gadah biaya untuk tumbas kayak kertas, kayak pulpen mboten. Jadi nek pas ngaji ning dipane Imam Malik, Imam Syafi'i nulise ngeten, nggawa tangan. Sing liyane nggawa pulpen, nggawa kertas. Jadi gurune dawuh dicatet, Imam Syafi'i nggawa driji ambekan tangane. Terus bariku lha apa kowe kok dolanan tangan? Ditakoni kula nyatet dawuhe jenengan. Mosok ya wis baleni, akhirnya dibaleni kawet awal sampai akhir. Kuwate kok. Jadi kayak ngoten. Sekali mendengar hafal. Imam Syafi'i niku. Sekali mendengar hafal, sekali membaca langsung hafal. Sinten Imam Syafi'i. Lah, beliau ngendikan syakautu ila waqi'in su'a hifzi. Hafalanku lho buruk. Niku kenapa? Gara-gara pernah suatu ketika Imam Syafi'i pertama maca, pertama ngrungokno gak hafal. Butuh dua kali lagi hafal. Iku beliau anggap sebagai hafalan sing buruk. Awak dhewe saiki dua kali maca hafal ya wis top luar biasa. Ana sing saiki dua kali maca langsung hafal. Jadi sak apik-apike apalan wong zaman saiki iku nek dibanding ambekan apalane Imam Syafi'i, apalane ulama-ulama ndok mbiyen wis ora ana. Nggih. Ora ana bandingane. Ora ana napa bandingane. Ndok mbiyen iku ana nggih, apalane wong ndok mbiyen niku sangat luar biasa. Apalane wong ndok mbiyen niku sangat luar biasa. Bagus-bagus. Keren-keren. Jadi Imam Bukhari, sampeyan ngerti Imam Bukhari sing gadah kitab Sahihul Bukhari. Imam Bukhari niku hafalan hadise iku luar biasa. Hafalan hadise kuwatah. Gak terima hadise tok, tapi sanad-sanate. Dari guru kula fulan, dari gurune, dari Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi hadis plus sanade. Nah, hadis tok mungkin ya saiki akeh sing do hafal, tapi sanade plus sanade. Niku sinten? Imam Bukhari. Ya, kathah ngoten. Jadi hafalane banyak, ratusan ribu hadis plus sanade. Nah, suatu ketika Imam Bukhari niku datang berkunjung ke suatu daerah. Wong-wong ning kono iku ya udah wis ngerti nek Imam Bukhari niki ya wis rame. Imam Bukhari niki ahli hadis, hafalan hadis kuwatah. Sehingga ana sebagian wong niki pengen ngetes Imam Syafi'i. Pengen nguji Imam Syafi'i, Imam Bukhari. Nggih. Pengen nguji sinten Imam Bukhari. Ya. Terus akhirnya napa? Akhirnya diuji nyebutno 100 hadis. 100 hadis dengan sanad fulan bin fulan bin fulan. Sanade 100 hadis niki sanade diowah-owahi kabeh. Sanade diowah-owahi. Jadi ora sanad sing bener. Sanade diowah-owahi. Terus bariku
Nak langsung sepisan ngono mah enak. Siji terus bariku di komentari ambek Imam Bukhari ngono gampang. Hadis iki misal kok nyebutno satu hadis terus ambek sanade langsung bariku hadis niki sing bener kok ngene iki ya sanade mau salah sing bener kok ngene iki. Nak siji-siji gampang nggih mboten. Iki mboten. Ya disebutno kabeh 100 hadise plus sanade. Iki hadis kok ngene iki sanade seperti ini dari fulan dari fulan dari fulan. Terus bariku hadis kedua, hadis ketiga, hadis keempat, pol 100 hadis. Ngendikane Imam Bukhari, wis nggih sampun. Hadis pertama sing mbok sebutno mau hadise lafate kok ngene iki. Ya. Sanate sing bener kok ngene an fulan an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah awakmu nyebutno mau sing mbok sebutno kok ngeten salah iki. Sing bener fulan. Ngono iku dipreteli siji-siji gawe dari hadis pertama sampai hadis kedua, ketiga, keempat sampai hadis ke-100. Matane disebutno, matan hadise ya redaksi hadise. Sanate ya ngono kuwi. Sing ajib niku mboten sanad sing bener. Nah sanad bener gampang ya. Sampai wis tau hafal, ya. Terus kono ono salah. Ya akhirnya sampai nyebutno sing bener tok. Iki gampang. Nggih mboten. Sing angel iku apa? Bahkan Imam Bukhari pun hafal sanad sing salah. Hafal sanad sing salah. Beliau sebutno. Kamu mau nyebutno sanad kok ngene. Iki fulan. Iki salah iki. Sing bener fulan. Terus yang hadis kedua sanadnya salah. Fulan salah iki. Ya, sing bener fulan. Saking hebatnya Imam sinten Bukhari. Kaya ngoten niku. Nggih. Lah niku kabeh niku ya beliau hafalan kuat seperti itu, jadi ulama, jadi wong hebat-hebat dilandasi dengan apa takwa. Nah, iki mau dawuh Imam Syekh Abdul Hamid Kudus, wa faj'al akhi zadakat taqwa tanal minana. Nek awakmu wis dadekno takwa ini sebagai sangomo, maka kamu akan mendapatkan anugerah dari Allah Subhanahu wa taala wa tu'tal fauza muzdahira. Kamu bakal dikasih nggih keberuntungan muzdahira sing berkembang. Pokoknya kudu takwa. Ittaqullaha wa yu'allimukumullah. Ya bertakwalah kalian dan Gusti Allah akan ngei ilmu sampean. Jadi kudu dilandasi dengan apa? Takwa. Sampean golek ilmu kudu dilandasi dengan takwa. Warfud ma'asiyaman ansyaka talqahu hanan wa tabqa fi nazaril aqrani mu'tabar. Tolaklah. Ya, warfud tolaklah maksiat kepada zat sing nyiptakno sampean. Nggih. Jadi kan ya mboten sae nggih. Gusti Allah niki wis maringi kula sampean nikmat sing begitu luar biasa. Mosok ya kene ameh ya maksiat kepada Allah. Padha karo kaya wong ya. Kaya wong wis ngeki anugerah sampean akeh ya, terus bariku duwe aturan. Tiyang niki gadah aturan, kamu gak oleh ngene. Ya mosok ya awak dhewe iki mentolo melanggar aturan kayak ngono kuwi. Padahal wis entuk kenikmatan yang begitu luar biasa daripada orang itu. Sampeyan sing asale gak duwe omah disediakno omah. Sampeyan gak duwe pakaian disediakno pakaian, gak duwe pakanan disediakno pakanan kabeh. Wis fasilitasi kabeh. Terus baru tiyang niku wau ngomong ning sampeyan ojo sampe ya sampeyan silahkan di sini. Silakan menikmati fasilitas ini. Tapi gak oleh iki kudune nglakoni iki. Mosok ya sampean ape mentolo nglanggar aturan koyo ngono kuwi. Padahal wis difasilitasi semono akeh. Iku sesama manusia koyo ngono kuwi. Ya iki pangeran iki sing asline janjane kabeh ora ana gak bakal ana kula sampean ya kecuali nek diciptakno ambek Gusti Allah. Nggih mboten? Mosok ya maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya warfut ma'asiyaman ansyaka talqahanan. Talqahana. Ya tolaklah maksiat kepada zat sing nyiptakno sampean. Sampeyan asal gak ono dadi ono. Niki murni anugerah kok pangeran iki. Maka coba maksiati ya. Talqahanan, maka kamu akan mendapatkan keberuntungan, mendapatkan kebahagiaan. Nggih. Terus watabqa fi nazaril aqrani mu'tabara. Kamu iki isih tetep dianggep napa meneh gelem ninggalna maksiat ya iki sampean isih dianggep di apa jenenge orang-orang
seusia sebayane sampean. Artinya napa sampean dihormati. Ya sampean ya dirungokno omongane. Ya sampean terpandang baik di kalangan orang-orang. Ya. Jadi ini beliau maringi isyarah bahwa standar kebaikan orang itu adalah takwa. Oke, standar kebaikan orang itu adalah napa? Takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ninggalno maksiat, nglampahi perintah Allah Subhanahu wa taala. Kudu ngeten iki sampean. Sampeyan golek kanca yang ngono kuwi. Kanca wong sing jos iku wong sing takwa, ngono kuwi. Jadi kudu ana ning pikiran sampean kaya ngono kuwi. Wong sing jos iku wong sing takwa. Nggih standar ideal di pikiran sampean kudu takwa iki adalah standar paling utama. Paham? Jadi ora kaya cah nom-nom saiki. Standar utamane apa? Nah, HP-ne wapi. Standare cah nom-nom saiki wong sing hebat sapa? Nek iso ngetrek langsung jomplang nang ngene iki motor gak tiba. Wah. Iku apa standar apa iku? Keren itu standarnya bukan seperti itu. Kadang keren ku piye nek rambutnya iki disemir dadi koyo wah. Keren apa itu? Ndak keren babar blas iku. Ora keren babar blas. Keren iku kapan sampean iso ninggalno larangane Gusti Allah, iso nggih nglampahi perintah Gusti Allah, keren iku. Paham mboten? Jadi standar kayak ngene iki cah nom-nom kudu ngerti iki. Kudu ngerti. Jadi ora napa sing dikuno ambek cah nom-nom kaya ngoten niku mboten. Engko nek wis pengen diakoni ambek kanca-kancane, ya iki kudu duwe montore kudune dipreteli dhewe misalkan. Ya kudu sing iso gawe jomplang misalkan. Bukan seperti itu. Standar sing bagus ndak seperti itu. Standar bagus adalah kapan sampean iso bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Paham? Nah, iki mau disebut kita mriki tabqa fi nazaril aqrani mu'tabara. Awakmu nek gelem takwa, gelem ninggalno larangane Allah, maka kamu tetap bakal dihormati ambekan wong-wong. Ya, dihormati, dianggap ambekan wong. Iku ngoten. Warfud ma'asiya man ansyaka talqahanan wa tabqa fi nazaril aqrani mu'tabara. Iku kudu ngoten. Ya, mau ono satu poin sing pengen tak sampaikan lupa gua. Ya, wasallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.